سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء. Bismillahirrahmanirrahim. Al-fiqhu wa butida'u tadwinihi fi asri sighari tabi'in wa man ba'dahum ila akhirin mi'ah as-saniyah al-hijriyah. Utawi iki bab nerangno fikih wa butida'u tadwini lan kawitan bukakno fikih fi asri sighari tabi'in ing dalem periode tabi'in kang cilik, kang isih bocah, isih cilik wa manan wong ba'dahum ba'da tabi'in ila akhirin mi'ah as-saniyah al-hijriyah maring akhire 100 kedua al-hijriyah. Zakaro nyebut sapa ulama pira-pira ulama ana Umar bin Abdul Aziz iku asdara iku ngeluarno perintah sapa Umar amro ini ing dua dekret dua perintah asaro kang nglabeti apa al-amroni. Asdara iku ngeluarkan sapa Umar amroni ing perintah loro. Asaro kang ngekeki dampak apa amroni, ngekeki labet ngekeki dampak apa amroni. Alal fikhi ing atas fikih ngekeki dampak kasiron ing akeh. Birruqi kelan kenaikan al-azimi kang dahsyat kang besar. Jadi Umar bin Aziz mengeluarkan dua perintah yang punya dampak luar biasa dalam proses naiknya fikih. Al-awalu te perintah sing pertama ngene, amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi tafriqil ulama kelawan misah pira-pira ulama fil afaq ing dalam pira-pira pejajane bumi. Terus ulama ndak boleh terakumulasi di satu tempat. Kowe nek kirim ning Ambon, sitok ning Papua, sitok ning Korea Utara. Mulai mati. Jadi ra oleh aja kok wong desa nek seneng kiai terus entuk tanggane malah akumulasi ribet wis ora dadi kiai kalah sinar. Wis ribet apa? Oh, kirim di Ambon terus di Papua. Di sing Indonesia sing NTT di Daya ganti pangan terus ning di Bali. Bali malah ndelok wong do terus ribet. Aja lah contone kok Bali. Daya ya apa Daya. Wis tarung koyo Madura ribet. Di sing Indonesia sing ngurus dikirim Manado terus. Nah dunia korut ya. Oh? Korut. Al-awalu sing awalu amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi tafriqil ulama kelawan misah pira-pira ulama fil afaq. Iku cerita kuno cerita cilik ben wedi dolan ketemu apa? Ketemu Dayat. Jadi nak dipangan. Padahal yo ora niku mitos ora ono ning dunya niku ora ono. Sing doyan kowe sapa ora ono. Niku cerita kuno. Iku ora wong Dayak tok zaman kuno-kunane kuno zaman batu yo ngono. Saiki donya wis modern. Mesti nek ana tarung yo mergo normal maksudnya. Tapi ora ono cerita wong dipangan wong Dayak yo ora ono. Cerita modern-modern. Amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi tafriqil ulama kelawan napa misa ulama utawa ya pokoke misa fil afaq bi ta'limil ummati krana mulang umat wa tahdidiha lan bersihna umat. Wa nasridini lan gelar agama wa mahasinil akhlak lan api-api akhlak wal mu'taqidat lan api-api etikot. Jarian krana nerusna ala sunnati Umar ing atase sunnah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa khairihi lan yana Umar min sholihil khulafa sange khalifah sing saleh. Karena tadi Umar bin Abdul Aziz niku bapake Bani Umayyah, bapake Bani Umayyah duwe sisi dari ibu niku turunan Sayyidina Umar. Bahkan ketika orang tuanya menamakan Umar niku nak menawa mirip Umar bin Khattab. Wa min jumlatihim lan niku setengah jumlah wong sing dikirimno asyratun 10 minat tabiin arsalahum. Utus sapa Umar bin Abdul Aziz hum ing tabiin ila Afrika maring Afrika. Zaman niku utusane wis tek pundi? Afrika li ta'limi ahliya krana mulang ahli Afrika al-fiqh ing fikih wa dina lan agama. Mulane fantasara mongko dadi gumlebar apa al-fiqh fikih wa amal lan dadi sumramba apa ta'limu mulang. Wa fi dzalika lan iku tetep ing dalem mungkon-mungkon kabeh minirti qail ilmi sanging mundhake ilmu mau te perkara layak kang ora samar apa man. Asani tes kabeh video ngene amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi kitabatul ilmi lan nulis ilmu wa tadbinihi lan bukono ilmu. Fa fil muwatta'i mongko iku kaceritane ing dalam kitab Muwatta' riwayat Muhammad bin Hasan yaiku kang diriwayatno Umar bin Hasan ta riwayat Muhammad bin Hasan an Malik an Hamzah utawa dawuh anna Umar bin Abdul Aziz kataba. Iku nulis sapa Umar bin Abdul Aziz ila Abi Bakar Muhammad bin Amr bin Hasan.
Mulane kula niku nganti saniki kepikiran yang rasa salah mbek pangeran. Era modern itu kan ada simbol mercusuar ya, misalnya Islam di Al-Azhar, terus misalnya kemajuan di Jakarta atau Islam di daerah yang jadi panutan. Itu kan menyedot sekian orang, apa? Nah, sebenarnya kalau menyedot untuk belajar itu enggak masalah ya, menyedot untuk belajar. Tapi akhirnya kan yang sukses meskipun dari daerah terbelakang, saya ulang lagi yang sukses meskipun dari daerah terbelakang itu kan bangga kalau jadi kiai di situ atau doktor di situ atau ulama di situ. Akhirnya kan Jogja maju sekali, Jakarta maju sekali karena orang setelah nyaman di Jogja ya hidup di Jogja, Jakarta ya gitu, Medan ya gitu. Mereka kan jarang kembali ke daerah masing-masing. Makanya Indonesia termasuk lambat karena kan orang yang harusnya dapat ilmu dan kembali ke daerah malah tidak pulang, tidak kembali. Harusnya kan kembali. Nah, itu termasuk masalah kan. Ya, harusnya kembali. Wong yang tidak orang Ambon saja nek iso dikirim ning Ambon. Cara kula di otoritas sama dikirim Ambon, Dayak, NTT. Sing Kruwiting, Wireng, NTT. Paham ya, sing Buandel kira-kira Ambon. Wis rasa takok beritane iku urip ta ora iso. Ngerti-ngerti pas muktamar eno ketemu delegasi provinsi. Kiyaine wis delegasi kabupaten, muridnya delegasi provinsi. Itu nyata. Santri kula senteng Dayak niku wingi melu muktamar ning Jombang, delegasi provinsi. Gurune sing ning Sarang, delegasi kabupaten. Mergo sing iki urip ning Jawa, kompetisine akeh. Dekne urip ning ndi? Wakil provinsi, no? Gagah lho, delegasi provinsi. Dekne kancanan Pangdam, kiai ini cek kancanan Polsek, Polres. Dekne mergo wakil apa? Provinsi. Yo gaya den, saiki dhuwur kula Gus pangkate. Ya oke nak dadi kiai, memang saiki salah kaprah. Makanya kan banyak keasikan khilaf yang tidak penting. Saya ulang lagi, banyak keasikan khilaf yang tidak penting. Misalnya tadi kita khilaf Jumatan wajib taura dalam hal-hal yang tidak mendesak. Sementara andaikan kita hidup di Ambon mungkin enggak menarik khilaf seperti itu. Piye carane wong iku Islam, sakwise Islam jumlahe 8 iki gawe masjid taura. Nak ra gawe Jumatan, kapan kita melatih mereka? Gawe kita kadung madzhab Syafi'i ngenteni 40. Tapi kalau enggak dimulai jenenge barang butuh embrio, butuh kawitan. Jadi debatnya lebih mutu karena ada heroiknya, Pak. Tapi kalau debat-debat dalam kondisi normal kan MUI fatwa ngene, sadone MUI ngono kan mesti nurut pemerintah, sing iki ngene mesti ngono. Kan terus koyo curigane urusan hal-hal yang tidak penting itu. Tapi kalau kamu hidup di daerah-daerah tertinggal kan seru debatnya, gawe masjid ta ora. Bahkan kita tidak akan debat lagi tentang hukumnya masjid sewaan. Kalau kita di Jawa kan piye hukumnya ngontrak masjid kan jadi debat. Jadi kalau kena urip ning Korea Selatan, saya pernah di sana wis ora ono debat untuk kontrakan masjid wis senenge ra karuan. Dadi ora perlu debat wakaf ma'abakoi eni mbahmu ngono kandhane ngono. Karuan ning Korea kok ma'abakoi eni. Mula nate Jumatan ngisori bar dhuwure gereja pol dhuwur masjid. Kadang walian. Kalau ape pengajian niku gambare gereja. Jebule masjide pinggire. Jadi kula nate tabrakan mbek Rabi Yahudi. Ndekne nggawa kitab Taurat tapi mlebu, kula yang bawa Quran mlebu. Iku ana sing ngabadekno dua ulama besar ketemu. Sembrono. Sembrono tenan. Ya ribet. Lucune macake mirip-mirip wong pancen Rabi Yahudi cobaan, pendeta yo cobaan. Pancen agama iku ora iso, ora mirip ora iso. Kowe nek ndelok pendeta khutbah ya cobaan yo nganggo tongkat. Wis pancen ribet nek agama iku pancen awal-awale pancen yo bener kabeh awal-awale sebelum ada periode Muharram napa? Sebelum ada periode Muharram. Makanya tersulit dalam tafsir Quran itu seperti itu. Kadang Allah muji wong Nasrani dengan makna periode sebelum Muharram. Makanya Allah ngendikan wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Karwan inna nasara kok dipuji. Mereka adalah orang yang sangat mencintai orang Islam. Nah, kita harus tahu itu periode qoblat tahrif apa? Nah, tapi kadang-kadang yo Nasrani dikritik tenan ambek Quran. Walantardo angkal Yahudu walan Nasara hatta tatabi'a itu Yahudia Nasrani yang sudah tahrif.
Kadang Yahudi wong Nasrani ya dipuji meneh dalam qoblan nubuwah kaya alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Makanya nggih kita tetap yakin jubahan itu sunnah, tapi ora usah ngotot teman-teman karena tadi pola-pola dunia itu sama. Napa pola-pola dunia? Misale kok ngaji ngene iki kan padha. Sing calon pendeta ku ya ngaji. Rumangsamu sing ngaji kowe tok. Calon pendeta iku ya ngaji untuk ijazah rumangsamu kowe tok sing apa? Ijazah. Dikai banyu barokah. Ngono malah ono air suci. Kene ta banyu barokah kok jedeng ngono. Ngono. Padha ae. Engko barokah yo ngono. Pendeta nak ketemu murid-muridé ditepuk ya apa? Sirahe, mesti jengkung mesti ditepuki pokoke ono lah prosesi. Engko kiai yo ngono. Pancen agama iku awal-awale samawi. Paham ya? Sebelum ada tahrif apa? Sebelum ada tahrif. Tapi pertanyaannya adalah misalnya di Afrika lagi-lagi kados ngaji wingi jangan sampai fakub hanakum khina sirtum gharadan yurma. Orang-orang non muslim kirim delegasi ke Afrika, kadang-kadang misionaris kirim delegasi ke Papua. Sementara kita jadi gharadan yurma, tidak mengirimkan. Jadi mereka mengirimkan, kita tidak. Kita elek kita kan. Mau soleh-soleh pasif, soleh-soleh sing al-qaidun dalam bahasa Quran, soleh-soleh sing apa? Al-qaidun la yastawil qaiduna minal mu'minina lan kula nu alhamdulillah kiai sing teng kene Papua nek kathah sing santri kula, sing Dayak santri kula. Nganti saiki ya do sering taklet fikih. Memang butuh kiai Indo karena kiai-kiai dai biasanya wis fikih ra iso, soalnya ra iku berjuang gawe masjid, madrasah. Takoki fikih masbuk sing bulet-bulet ya ra iso dan wis men ribet gawe masjid. Takoki masbuk metuki rukuke imam. Tapi wasakka apakah idrok apa enggak? Kowe wis ora kober pikir ngono ora kober. Kowe nak kurang ya sadok nambahi dhewe kan. Ngono-ngono wis keljimeten hukum niku. Imam wis salam pertama. Apa makmum masbuk oleh ngadeg? Ana ulama darah oleh ngadeg mergo sing rukun itu salam pertama berarti imam sudah keluar dari salat. Ana sing darane ora, iso wae imam iku lali. Kemudian baleni salate urung khurut. Wah, ngono terus debat. Lah sing bagian niku ora usah mikir ngono, paham ya? Ora usah mikir ngono, ribet to. Ribet. Kowe ora usah mikir bodho itu malah keliru fatwane. Wis kono ben gawe masjid, gawe masjid kangelan terus kiblate rada keliru sithik-sithik wong jenenge ning dalaman. Ya wis ora masalah sementing. Lah iya kita ini ikut salah ya ketika ada daerah-daerah yang sudah berperadaban baik kayak daerah Al-Azhar misalnya. Itu kan malah justru menyedot orang-orang yang di daerah terbelakang ke sana karena lebih nyaman. Hanya ini kan kehilangan dai. Begitu juga di kemajuan Indonesia. Orang yang dari NTT di Jogja sukses jadi dosen, jadi Jakarta harusnya kan pulang apa? Pulang. Baik dalam konteks agama maupun dalam konteks kemajuan apa? Nasional kan. Tapi gara-gara akumulasi di Jogja di Jakarta kan mboten menyebar. Iku hebate ijtihad Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Jadi Sayyidina Ali niku kula nu sering matehai al-khulafaur rasyidin ya termasuk semua. Mulane kula tetep napa kangkang sering takkan maca saduna. Saduna itu insaf napa? Insaf ku sadar tenan niku sing aran Habib, kemudian diteruskan Said Muhammad dulu ada beberapa yang digubah Said Muhammad. Ada yang beberapa digubah Mbah Mun. Mungkin saya termasuk tantri yang tahu ya, tentu putrane Mbah Mun lebih tahu. Tapi saya pernah hari keberapa dijak rembukan putra-putrane ya, masalah guban, sebenarnya tetap seperti itu. Syiah itu diantara mazhab khasnya kan mencibir istrinya Nabi selain Khadijah. Apa? Maka kita maklumatkan wabaqiyatil aswad. Semua istrinya Nabi itu suci semua. Wabaqiyatil aswad terus thayyibatil arad yang mangi ambune. Arad itu maknane ambu. Yang aromanya semuanya wangi. Mughniyatil muhtad saurip-uripe garwane Nabi itu sing tukang nyukupi wong butuh. Mereka orang-orang solihah, mereka orang-orang luar biasa. Kok dihujat jari mal'unah apa? Itu salah besar. Ketika muji Aisyah, Aisyah itu kan sasaran tembaknya orang Syiah. Terus dipuji wa bidzatil ilman, orang yang punya dua ilmu, mana ilmu zahir dan ilmu batin. Zauji khairil kaunan sing dadi garwane apik-apike manusa. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya nazim ini ingin memaklumatkan, Kanjeng Nabi wong tok, wong soleh, mosok dhe bojo mal'unah. Padahal at-thayyibatu lit-thayyibin. Kalau Nabi orang atyabut thayyib, tentu untuk bojo ya atyabut thayyib.
Itu jelas salah, madzhab itu jelas salah yang mengatakan garwane Nabi ini ku mal'unah. Wong Nabi ku thayyib, garwane pasti thayyib. Nah, itu terus dimaklumatkan wa bidzatil ilmain Aisyah nuril zauji khairil qaum. Anak kowe ra paham hujah kaya aku ya nyanyi. Pokoke sementing memaklumatkan dunia, apa? Wis ra paham sithik, pokoke ngono. Apa? Pokoke ngono. Jadi Sayyidina Ali juga ada istihad sing unik. Istihadnya gini ku ketika Nabi perso suatu saat ada fitnah azimah. Seorang lagi Nabi tentu perso sekali karena beliau kasyaf akan ada fitnah azimah. Nabi ngendikan sataf tahuna kada wa kada sampai selalu ngendikannya ditutup wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Setiap Nabi cerita potensi fathu di kota-kota besar atau potensi al-balaya al-azimah, Nabi mesti ngendikan apa wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Saya masih ingat betul selain saya ngaji berkali-kali teks lafaz itu. Saya masih ingat ketika digandeng Mbah Mun mulai dari hotel sampai ke Masjid Nabawi. 2013 pas saya pernah bareng haji beliau. Beliau ngendikan mbek nangis. Wong iku kudu ana ijtihade, tapi ya kudu ana sing ora ijtihad. Abu Bakar karena hadis iku beliau mimpin dunia saka Medina. Umar juga mimpin dari Medina. Utsman juga mimpin dari apapun gejolak dunia karena Nabi ngendikan wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Tapi Sayyidina Ali itu awaluman sing min khulafair rasyidin sing keluar dari Medina. Beliau bikin basis pemerintahnya di Kufah. Ya dulu belum ada istilah Irak, nama Kufah. Ya sudah akhirnya beliau di Kufah. Fitnahnya Masya Allah beliau dilawan Muawiyah, dilawan Ta'ifatun minas Sahabah. Masih dilawan orang Nasrani, orang macam-macam karena Kufah dan Irak ini dekat Babylon, jadi agama yang macam-macam ada di sana. Ini barokahnya Sayyidina Ali hidup di Kufah dan Sayyidina Ali adalah orang markazul ilm, babul ilm, orang yang punya daya tarik luar biasa. Banyak sahabat yang migrasi ke Kufah. Akhirnya Kufah jadi sentral ilmu. Medina kan cara wong Jawa nguyai segoro, di sini masih banyak akabirus sahabat, masih banyak orang-orang top. Nah, karena di Kufah ini beliau punya murid alim Hasan Basri pindah Basrah. Makanya Basrah juga jadi pusat ilmu. Makanya perdebatan ilmu nahwu itu baina ahli Kufah wa baina ahli Basrah. Ahli Kufah pernah ditempati Ali, saiki sebagian ilmu di Sayyidina Ali pindah teng Basrah dibito Hasan Basri. Terus dua peradaban besar ini membentuk Baghdad. Baghdad jadi kubatul ilm karena dekat Kufah, dekat Basrah. Sampai dulu orang Medina kalau ingin alim ngaji di Baghdad, termasuk Imam Syafi'i. Beliau itu kelahiran Palestina, Guza. Bapaknya orang Mina, Imam Syafi'i itu keluarganya orang Mina Mekah. Tapi ngajinya di Baghdad. Orang iso diarani alim, nak orang diakoni alim di mana? Baghdad. Baghdad kubatul ilm. Sampai ada era tertentu ketua wali itu tidak di Mekah Medina, di Baghdad. Ini Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lucu kan. Harusnya ketua wali kan orang Mekah atau orang Medina, malah orang Baghdad. Itu barokah istihad Sayyidina Ali meninggalkan sentral demi nasrul ilm. Paham ya, mulane sampean siap-siap ya tak kirim ning Ambon kok nggih berdaftar. Wae sing ireng kriting ning NTT Ambon. Ya mau tapi rasa tak ono beritane mangan to ora. Kadang kiai mangane kok undangan tahlilan kono ora ono undang tahlilan. Kok mulan terus mati. Wah yo. Gak keramat berarti. Keramat sih gampang lah keramat. Tapi tetap kudu ana ulama-ulama sentral yang di pusat-pusat kota. Karena ini penting untuk menjaga kestabilan ilmu. Tetap kudu ana Sarang, ana Lirboyo, ana Sidogiri karena kalau enggak ada yang jaga ilmu sing mau bakas pabrik ilmu entek pisan. Karena kalau kabeh dakwah kan biasanya terus gak ngurusi ilmu. Paham ya? Sampeyan ya ora tau ngurusi ilmu. Kowe nek salat siwakan terus istighfar tapi monoton aja takoki hukum. Aja takoki hukum. Isane sunah Rasul mau terbatas apa tapi aja takoki hukum. Takoki hukum angel sithik ya semriyang apa? Semriyang. Makanya kula jek eling dawuh Mbah Mun ora ana wong wani istihad kok Sayyidina Ali. Mulane beliau ngadepi fitnah azimah mergo istihad keluar dari Madinah. Tapi Sayyidina Ali ku wong alim barokah nganti saiki. Mergo umpama Sayyidina Ali gak pindah Kufah itu mesti Islam tuh lambat karena tersentralisasi di Madinah. Barokah Sayyidina Ali pindah Kufah ini menarik
Sayyidina Ali kan orang top. Pas itu yang ikut pertama diantaranya Abdul bin Mas'ud. Itu ikut paket pindah ke Kufah. Makanya terus qiraah masyhurah yang kita ikuti sekarang. Kenapa qari'un kufiyun justru jadi qiraah masyhurah? Fa inna Asiman kufiyun. Imam Asim itu orang Kufah. Wa Ibnu Katsir makkiyun wa Nafi' madaniyun. Tapi yang menjadi qiraah masyhurah malah yang dari Kufah. Padahal jauh dari Mekah, Madinah. Mergo fa inna sanada Asim aqrabas sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaiku guru-gurune Imam Asim menangi ngaji Sayyidina Ali, menangi ngaji Abdul bin Mas'ud. Paham ya? Dadi wong kudu ngaji. Dadi sawangane adoh tapi parek ya napa? Sawangane adoh tapi ya kaya wong Afrika. Wong Afrika sanate dekat karo Kanjeng Nabi karena tadi Umar bin Abdul Aziz kirim kiai ke Afrika. Ora ning Madura ning Afrika. Jadi kira-kira sanate wong Afrika mbek Madura tok Kanjeng Nabi parek ndi? Para wong Afrika, mergo Afrika kiai ini cek benuman Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz tabi'in menangi Abu Hurairah menangi sahabat. Jadi nak wong Afrika muni yo ta'allam tu hadal ilma wa qara'tul kitaba wa aqra'ani syaikhi alladhi huwa tilmidu Umar bin Abdul Aziz wa tilmidu sahabat. Tuntas kowe. Wah, tuntas kowe. Oh kalah parek kerwiting wireng tapi sanate langsung. Anak gue kan Madura misalnya wong Jawa kan hadatsani fulan an fulan suwi. Lagi dok Kanjeng Nabi. Ya dadi melane Afrika ke wong alim. Sapa sing ora ro ngalim wong Sudan, wong Khartoum. So wong alim wong kuwat ahli Sudan sing alim alama. Wah so akeh banget wong Afrika. Mergo Afrika iku ana ilmu iku mulai era Umar bin Abdul Aziz. Iki hebatnya Sayyid Muhammad. Beliau mengenai Allah senang banget bagi kitab beliau cerita-cerita sisi sosiologi penyebaran apa ilmu. Di antaranya dimulai bu amaro bitafriqil ulama fil afaq. Ya ana nek apa ning Papua pamit tak sangone Papua. Tapi aku bariku ora moh takok alamatem yo. Beritamu yo. Nak keramat tak diurusi pangeran oh. Nak keramat ben tuntas pisan. Cara Umar bin Abdul Aziz ngono. Ndekne ku bareng alim malah mau gawe warisan takok ilang jenengan boten jenengan pikir. Gak, nak anakku soleh beturisi pangeran, nak soleh tinggali donya akeh-akeh tambah blarak terus. Kula mek santri kula ngono, bas soleh diurusi pangeran, ra soleh ben bentuk hukum pangeran ribet. Ijazah barang soleh diurusi pangeran. Wis karo sak wis pancen ngono, ora usah ribet wae nawal jawa soleh diurusi pangeran ribet to. Ya amaro bitafriqil ulama. Fantasharul fiqhu wa amma ta'lim wa fi dzalika irtiqaul ilmi ma la yakhfa. Asani amara bi kitabatil ilmi wa tadwini. Amara perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi kitabatil ilmi kelan nulis ilmu. Soale niki ngaji wa bi dzikri sholihin tatanazzalur rahmat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barakat. Pokoke nyebut wong saleh niku dadekno kathah napa berkah. Lah wong toreko nyebut wong saleh kan disebut terus Al-Fatihah. Disebut terus Al-Fatihah ya siku khase wong tarekah napa khase wong tarekah tapi nek kita nyebut wong saleh ya nyebut manhaje nyebut cara pandange nyebut kiat-kiat ilmiah ini anake kepen yo tarekah yo ngalim yo disebut ilmiah yo Al-Fatihah tapi nek entuk loro kerakusen wah sitok ya ora pati iso kabeh ngono aku yo anut tarekah yo anut ulama sing ngandel iku sapa wah pertanyaane apa sing ngandel iku sapa aneh-aneh. Ah milih gaya toreko apa gaya ulama? Apa gaya wong bodoh? Bodoh seragam ya iku fakta iku ora gaya itu. Fakta mbek gaya iku. Ah milih gaya ulama apa gaya toreko? Ya uni-unimu. Ya wong toreko kadang aku ya ora cocok. Mosok tiap ketemu saya Fatihah ya apik Fatihah yo tapi kudune manahijuhu wasiratuhu wasyama iluhu iku dibahas. Kabeh tradisi ulama kuno yang ngono. Misale bakas Kanjeng Nabi. Ora kok sekedar semua yang saya baca ini tak hadiahkan ke Nabi enggak, tapi kita bakas syama iluhu aqwaluhu ahwaluhu sehingga ana uswatun hasanah. Meskipun setelah itu ya kita hadiah Fatihah. Tapi kudune sing paling penting adalah asyama'il al-Muhammadiyah. Kados berjanji ya seneng Nabi dibakas syama'ile sehingga ana uswatun hasanah. Kaya padha seneng Mbah Mun maca kitab. Ora kok seneng Mbah Mun sithik-sithik murid men mati gawe. Terus nek saya piye? Maksudnya piye nek wis Mbah Mun ning swarga santai-santai men mbok hadiahi terus lah nek terus Mbah Mun ngenes. Cuk, ngapakmu ra mbok pikir aku wis aman. Malah ribet kan? Mestine seneng guru, seneng kiai iku ya seneng manahijnya, seneng amalnya, seneng sama
ilnya. Sehingga kita harus nyebut, misalnya khasnya Mbah Mun seneng mulang, khasnya Mbah Mun lomo. Sehingga anak cucu kita ngerti Mbah Mun itu ya plus sama ilnya apa? Misalnya lomane, terus sayangin yang santri. Ya Fatihah terus anak putu kan gar. Mau ngene tok. Pokoke elingku bapak anak Fatihah ning Mbah Mun. Lah Mbah Mun sapa mbah pokoke men di Fatihah kan ribet kan. Ya maksud kula ngoten wong tarekah ya apik, tapi ya tetep ulama ya apik. Dadi cara kula saiki wis modern. Ya melok tarekah. Aku lah seneng suatu saat krungu sampean dadi mursid ya seneng. Ya, tapi aku mamang yakin mamang maksudnya mursid sing piye. Tapi kayak ulama aku ya mamang iki. Ora jelas kabeh. Tapi ra apa-apa donya ngene ora jelas biasa wae napa. Tapi jelas sinau belajar. Kula jek eling di dawuh Mbah Mun terus. Jadi pas kula saking hotel nganti Masjid Nabawi kira diadom musim haji kan ra dikredit. Jadi wong iku ora dawuh Nabi ku tetep sakral, tapi Mbah Mun nganggo bahasa riyen dawuh Nabi ora oleh dilanggar. Tapi yo Nabi ku longgar, maksudnya wau nggih Nabi ngendikan sok nek ana ramene donya kabeh iku akeh fitnah macam-macam. Terus Nabi ngendikan apa wal madinatu khairun lahum nek fitnah iku basis terbaik napa Madinah. Nah, mulane Sayyidina Utsman ketika dikepung mbek wong-wong Khawarij mau dibunuh itu di mana? Di Madinah. Itu semua cara sakniki pas pampresnya semua menyarankan apa ibu kota dipindah supaya lebih aman karena Madinah wis kredit. Jadi Utsman kan saya tidak termasuk orang pertama yang melanggar pesan Nabi bahwa saya harus tetap di Madinah, dengan segala fitnahnya. Tapi Sayyidina Ali orang yang bukan mungkin ya, beliau sangat nganggep, sangat berkeyakinan, sangat berprinsip Madinah itu wis piye-piye akumulasi ulama terlalu banyak. Beliau ingin Islam itu dinasru kemana saja. Pemenang jelas Quran ngendikan Islamu rahmatal lil alamin. Ciri khas alamin itu mengglobal apa lokal? Mengglobal. Kok alam itu maknanya mengglobal. Akhirnya Sayyidina Ali milih pindah putih Kufah. Dan efeknya luar biasa. Begitu juga Indonesia, para Alawiyyin sing alim-alim saking Yaman do pindah teng Indonesia. Akhirnya banyak ilmu teng Indonesia, barokah Habib Yaman kersa pindah teng Indonesia. Kok Indonesia ono sing urip ning Korea, sing ning ndi Malaysia, akhirnya macam-macam. Akhirnya Islam nasru napa? Semebar ning. Lah saiki ya semebar tapi niate mergawe. Iku sing ribet to. Sing ribet. Orang sugih terus rabi wong setempat, terus ora ngurusi agama. Paham ya, jadi jelas ya amaro bitafriqil ulama fil afaq napa amaro bitafriqil ulama fil afaq ambe amaro bi kitabatil ilmi wa tadwin. Itu ya ndak kalah penting. Apa artinya ulama menyebar kemana-mana sementara panduannya tidak ilmu tapi pikiran masing-masing, maka enggak ada standar. Ya kan, termasuk rusak idunya dawuh Nabi apa? Wa'i jabudi ra'yin bi ra'yi, orang hanya mengkagumi pendapatnya sendiri. Maka dibutuhkan satu panduan ilmu. Makanya Umar bin Abdul Aziz itu pinter. Ya disebar tapi dengan satu panduan ilmu sing standar. Makanya beliau ya, satu tafrikil ulama, dua kitabatul ilm. Sehingga aturan mainnya jelas. Mana kalau sering tuku takrib terjemahan. Nak tuku nggih kuwadah. Tak kirimno santri-santri sing tengene Papua, tengene Budi Korea Selatan. Ben nak ngukumi iku standar. Kadang-kadang mereka wis sibuk kerja kan wis ora roh mujibatul husni apa wae wis lali. Rukun khutbah ya wis lali. Tapi nak macane kan maca terjemahane kan eling meneh. Kan ya kathah sing dadi imam teng mriku. Tapi santri-santri pedotan mondok 2 tahun terus pengalamane mau nyatet. Ngono kan ya akeh bulat tok. Wis ngono-ngono bareng dadi kiai sadar. Ketun Gus kula riyen mondok ra sregep wis roh ngono. Koraimu wis ketara ngono. Ngoyo ngelawe ya wis ngono. Lah nek kowe ngalim sregep ya ora ngarah temangsang ning kene. Ngene kadang apa khutbah iku lali. Lah sampe ning Korea Selatan pe tuku kitab ning ndi misale lali. Akhirnya kula sukani, suwenenge pol. Nggih nak trainan nggih do ngaji mriki, do sering ngaji kula teng Jogja teng mriki. Kabeh iku niru Umar bin Abdul Aziz ya sai-saisane. Tentu kita ndak akan seideal Umar bin Abdul, tapi punya semangat untuk niru itu ya amaro bi tafriqil ulama, kedua napa amaro bi kitabatil. Mulane dawuh Said Muhammad piye asdaro amro ini sing atharo alal fiqhi
katsiran. Beliau mengeluarkan dua perintah yang sangat berdampak besar terhadap perkembangan fikih. Ini bahasa Arab apa? Atsara 'alal fiqhi katsiran birruqiyil azim apa? Birruqiyil azim. Fafil muwatta. Atsani amara bi kitabatil ilmi wa tadwini. Fafil muwatta terus aning zur. Fafil muwatta'i mongko tetep nggih muwatta riwayat Muhammad bin Hasan an Malik an Yahya bin Sa'id mubtada muakhare anna Umar bin Abdul Aziz tayana dawuh anna Umar bin Abdul Aziz iku kata ila Abi Bakar Muhammad bin Amr bin Hazm didhawuhi ngene an sune kelakuan ngene ungdur ningalono sira maka min hadis Rasulillah as-sunnati au hadis Umar au nahwiyata faktub huli. Jadi beliau punya utusan khusus diantaranya adalah Ibnu Hazm. Kamu lihat hadisnya Rasulullah yang apa saja, sunnahnya yang apa saja, atau setidaknya peristiwa-peristiwa sing nate dibicarakan Sayyidina Umar atau yang mirip-mirip itu. Faktub mongko nulis sirahu ing kabeh limaring ingsun. Sudah semuanya pokoknya tulis demi saya atas perintah saya. Alasannya apa? Fa inni qad khiftu durusal ilmi wa dhahabal ulama. Fa inni mongko sak temene ingsun qad khiftu. Teman-teman wedi ingsun wedi durusal ilmi ing ilangi ilmu. Ya, jadi bahasa Arab ya lucu. Daros saya drusu darsan maknanya pelajaran. Tapi nak durusan itu hilang, oh. Padahal madatu kalimat tetap dal ra sin. Jadi durusal ilmi maknanya ilangi ilmu, ora kok deres ilmu. Napa? Ilangi ilmu. Fa ini mongko sak temene ingsun qad khiftu teman-teman wedi ingsun durusal ilmi ilangi ilmu wa dzabal ulama lan ilangi ulama. Allah kon alek hu ing iki sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi sahih wa akhraja Abu Nu'aim fi tarikh Asfihan bilafzi kata Pak Umar ilal afaq unzuru hadits Rasulillah fasma'u. Dadi Umar bin Abdul Aziz tiyang niku kramate nggih perkara niku ampun ngaji, mulang ngaji, mboten nanten crita kamatanan. Kulo termasuk pengagum Umar bin Abdul Aziz. Hakada hale kaya mengkene badaa kawitan utawa badaa bermula apa tadwinul hadis apa pembukuan hadis alladzi kang huwa kang uti hadis al madatu iku materi al wasiatu kang luas lil fikih ke fikih. Faqad zakaru mongko teman-teman nyebut sapa ulama akeh ana Abu Bakar kata bani sapa Bakar kutuban wa tufi Umar qabla ayab asail. Lan kabudut sapa Umar bin Abdul Aziz qabla ayab asa sering ngutus sapa Abu Bakar ha ing kutub ilahi maring Umar bin Abdul. Bal wa bihi bada tadwinul fikhi aidan. It ukhilat krana den lebokno. Bal wa bihi balik kelawan hadis bada dadi kawitan apa tadwinul fikhi apa pembukuan fikih enten kelan maneh. Mergo it ukhilat krana den lebokno apa atarojum pira-pira judul. Tarojum mriki mboten terjemah mboten judul wa aqwalus salaf lan dawe ulama-ulama salaf fi kutubil hadis ing dalem pira-pira kitab hadis. La wa kullu hadis kabehane kabeh tarojum iku fikhun ya jenenge fikih. Kama kodin perkara tajidu kang medhuk ya apa madzalika ing mungkon-mungkon kabeh fil muwatta ing dalam kitab muwatta wa sahihil Bukhari lan sahih Bukhari wa Abi Dawud lan Abi Dawud wa Tirmidzi lan Tirmidzi wa Nasa'i lan Nasa'i wa ghairiha lan liyane kabeh. Maksudnya ngaten lho. Sebetulnya orientasi Umar bin Abdul Aziz itu lebih ke penulisan hadis. Napa penulisan hadis? Tapi dulu ulama era Imam Bukhari, era Imam Malik, era Imam Abi Dawud, Tirmidzi, Nasa'i iku komen. Mesti tarojum to mriki komen, napa? Komen atau bikin judul fikih, napa? Bikin judul fikih. Akhirnya pertama kali ada fikih itu karena ada judul-judul dalam ilmu hadis. Dan itu menjadi fiqhul Bukhari atau fiqhun Nasa'i atau fiqhu Abi Dawud. Misalnya gini ya, contoh paling gampang ya. Babu raddin nikah atau babu fashin nikah. Ada seorang perempuan dinikahkan oleh walinya dengan lelaki sing rambutnya ireng dikira nom. Barang wis rabi ternyata rambutnya ireng mergo khidab atau hina. Ya, akhirnya perempuan tadi mengkomplain ke Rasulullah, ya Rasulullah saya dinikahkan wali saya kira muda ternyata wis mbah-mbah, cuma rambutnya napa disemir. Terus fakarihat nikah, mereka perempuan tadi enggak suka dengan nikah seperti itu. Akhirnya Kanjeng Nabi manfasah farad dan nikah. Akhirnya terus semenjak itu ada bab baru di luar tolak. Ternyata di luar tolak untuk halu akdin nikah, untuk merusak ikatan nikah adalah ada fase apa? Fase. Semenjak itu ditemukan nak ngono untuk dalam konteks seperti itu solusi keluar hanya tolak kenaan sing mbah-mbah mau. Ya ta. Maksudnya untuk keluar dari ikatan nikah, kalau hanya ada bab tolak kan seneng sing mbah-mbah mau.
Mergo otoritas tolak di dia apa? Tapi semenjak ada fase itu kan orang bisa komplain. Apa? Misalnya ben bojomu komplain aku, Gus jarene hafid jebule gak lanya, kula ora rido di bojo welek, ora hafid, dhisik elek tak toleransi mergo kecelok hafid. Wah, mesti tak fasah. Leren, yo wis fasah apa? Utawa misalnya riyen ganteng kok sawangane sugih jebule kowe re. Fasah, termasuk oleh fase iku mergo ora kodak nafaqah, delok teng fikih-fikih. Dadi pernikahanane sampean kabeh iku sah di fase. Delok nang fikih-fikih, gak kelar nafaqah 3 dina iku oleh fase. Padahal kadang do setahun. Cuma syaratnya fase memang pihak terugikan itu mengajukan. Lah kowe pinter tambah kiri tambah sopan. Kon isa-isa gelem kon ngepel gelem. Akhirnya bojone gak ngajokno fase. Pancen trikem luar biasa Mas. Wes ngerti nak kiri ya melok bojo nyapu, isa-isa. Disentak menengahe. Makanya ndak ada perkembangan fase. Karena syaratnya fase ini pihak perempuan mengajukan. Tapi baru kayak sopan, digo sentak-sentakan kan. Ya, akhirnya gak fase. Dhisik mertuamu iku nak ngurus karangan mbek sawah iku nyewa buruh. Berhubung ana mantu kiri. Ya kowe digentekno. Akhirnya ra ono apa? Fase. Sajane oleh ku fase. Sampeyan delok teng kitab Muin. Kiri 3 dina wae oleh. Nah, semenjak itu ditemukan fikih, ternyata halu akdin nikah untuk mengudari nikah itu tidak harus tolak. Karena kalau tolak kenaan sing lanang kan karena otoritasnya di lanang tadi. Tapi terus ada bab fikih, babu jawazil fashi, babu raddin nikah. Akhirnya terus ya iki maksudnya Said Muhammad piye? Bal wa bihi bada'at tadwinul fiqhi aidon. Bahkan pertama kali fikih ada iku yo barokah kutubul hadis karena ada at-tarajum ada at-tarajum judul-judul dalam kitab hadis. Jadi misalnya koyo kowe mazhab Syafi'i babu syartin niyat atau babu wujubin niyat. Terus ning kono ikut bab innamal a'malu binniyat. Akhirnya terus kowe ikut komentar kalau niat itu wajib. Mungkin kalau Anda orang Hanafi cara meriwayatkan hadis babu kamalil amal bin niyat. Meskipun hadisnya sama. Tapi cara pemaknaannya beda. Paham ya, terus niki penting kalau utarakan ya, terus sampean ben ngerti. Terus pertama kali ono tadwinul hadis niku barokah Umar bin Abdul Aziz dan itu presiden karena yang bisa masif itu hanya seorang presiden. Beliau bikin keputusan itu masif karena dia presiden. Wah, ini semua ulama nulis, termasuk ada yang nulis sebelum dikirimkan ke beliau, beliau kabundut. Karena ulama dulu ikhlas meskipun beliau kabundut tetap disebarkan. Itu apa? Termasuk kitab Abi Bakr wa tu fi Umar qabla ayyab asaha ilah. Mane kula niku seneng banget mbek Umar bin Abdul Aziz. Lah ya nek senenge wong alim maca manahije, maca sama'i. Wong seneng terus Al-Fatihah, Fatihah meneh. Takok Umar Abdul Aziz sapa gak roh. Pokoke muga-muga entuk barokah, barokah mbahmu aneh-aneh. Ya maksudnya ya engko di Fatihah kula tiap awal ngaji nggih Fatihah. Engko sing berantuk ya bentuk, sing ora berak ya ora usah entuk. Kok ribet. Wah kiai saroe guru-guru kula ngrep ngaji Al-Fatihah, tapi bentuk kanggo sapa ya ora jelas. Maksudnya mau sing berantuk ya bentuk, sing ora berak ya wis ora entuk. Pengiran dhewe sing bagi-bagi, ora usah mikir kanggo sapa. Pengiran mbok warai ben anak-anak. Wa kana qabla Umar bin Abdul Aziz tadwinul hadis fi fiqhi mamnu'an. Wa kana lan ana pesan utawa kana lan ana iku qabla Umar bin Abdul Aziz apa tadwinul fiqhi tabdinul hadis al fiqhi mamnu'an dan larang alal ulama. Li Allah ya takiru supaya ora tetanggenan sapa ulama alal kitabati ing atase nulis fayaksilu mongko aras-arasen sapa wong akeh anil fikih saking apal. Dadi dhisik ana periode orisinil, ana periode dadi ngaji ora oleh nggawa kitab. Ngaji ora oleh nggawa kitab, ora oleh nggawa pulpen dhisik. Alasane apa? Ben wong tetep apalan. Iki mamnu'an alal ulama li alla yattakilu alal kitab fayaksilu anil hifdzi. Dadi wong ora oleh nulis ben ora males ngapalno. Lan nang ijazah iki ngono. Aja tulis, Cung. Akhire dirungokno. Mergo ben ngandalo apalah. Ha kowe antem ngono ya brusut apa? Kalau di kanca Gus gede, terkenal Gus itu, tiang Jawa Barat. Ketemu Mbah Mun teng dalem Gus Sanam mantune Mbah Mun teng dalem Gus Sanam. Singkat cerita ono ijazah khas, ijazah top. Orang geruang dijazahi Mbah Mun itu karena dia Gus besar dijazahi Mbah Mun. Gus mriki kula ijazahi, tapi syaratnya ampun ditulis. Mergo iki mau isih model kuno. Tapi Gus iki gak kalah politik, nggih Mbah.
Lalah itu lali gue HP, melayu sik jupuk HP. Sik HP bareng bangun. Ya Gus sampe ditulis cetek direkam. Bangun gak berso, bangun kan yo kiai sepuh gak berso. Kan saiki nate disetel kula teng mriki dibeto mriki. Oh Gus jelas Gus rekaman. Lha iku piye misale fa'in kila, apakah kitabah itu terganti oleh rekaman? Ribet. Oh kalimat jelas. Oh niki jenengan waca Gus, ampun ditulis. Nggih Mbah boten. Tapi mboten ya tegas. Mboten Mbah boten kula tulis. Wis akhire. Aku Gus ora tak rekam ya ora apal. Wonten sak halaman kok. Ijazah ini wonten sak halaman. Wis sak cerdas-cerdase wong wis brusut-brusut. Ya, jadi saiki gak masalah ya dilarang nulis ana solusi. Ribet. Zaman akhir ben ngono. Sing rekam mek sing ora padha wae, padha ra jelas ben sokoke urip ngono apa. Urip. Dadi dhisik iku nulis ora oleh. Mergo apa li alla yattakilu alal kitabah fayaksiru anil hifzi. Mereka supaya tidak ngandalkan tulisan. Terus akhirnya males menghafal. Lah nek delok ngono, rekaman marai males menghafal. Far rekaman biman silatil kitabah. Tapi nek ana nek kowe mbok takwil kitabah iku nglibatno tulisan. Wa ada orang nglibatno tulisan. Ya mbah napa takwil ku jenenge tulisan iku nglibatno pulpen. Rekaman mboten. Berarti kitabah mek rekaman. Gitu. Sak uni-unimu. Tapi nek diwalik cara berpikir dilarangi kitabah mergo kok males ngapalno. Lah rekaman ya padha-padha marai males. Berarti hukume padha. Ki milih ndi? Cara debat ning Fasul Masail. Ya milih ndi? Wis ora jelas sesuai urip ngono no. So, ke istihad ya sing ngandel sapa. Ora usah istihad pokoke urip no. Lho urip ku nikmat terbesar lho kan. Ya iso urip ku sifat masyaallah. Kabeh wong mati macam-macam wedi corona wedi kowe jek urip ku luar biasa. Wayahe ngene kok urip ku wah hebat. So hebat. Urip tok wis. Serau makmur nomor 2 penting urip tok wis hebat. Walamma sohalan swangsane safi muslimin ing dalam muslim wa khairihi. Apa walima nggih, walima lan perkara kan penulisan itu zaman itu mamnu apa? Nah, di antara alasan mamnu walima lan korona riwayat. Walima lan korona are riwayat. Soha kang soha apa ma fi muslimin wa khairihi apa dawuh la taktubu anni. La taktubu aja nulis sira kabeh anni sange ingsun. Waman desapane wong yaktub iku nulis sapa man anni sange ingsun oleh nulis ghairul Qur'ani kang saliyane Qur'an falyamhuhu. Mongko mbau seka sapa wong hu ing makatabahu min ghairil Qur'an. Hu ing makatabahu min ghairil Qur'an. Jadi Nabi piyambak zaman Sugeng sempat ngancam. Kamu jangan menulis apa saja dari saya selain Qur'an. Paham ya? Sehingga penulisan selain Quran diharamkan, hanya Quran yang boleh. Wong cara zahir ana riwayat seperti la taktubu anni wa may yaktub anni ghairal Quran falyamhuhu. Ya ta maha yamhu mahwan apa maha yamhu mahwan. Warwalen riwayat sapa Tirmidzi mutawallian bisa al-Khudri ngriwatno istadzana jaluk pamit sapa kita. Sing kata istadzana terus kena nun mutakal apa nun ma'al ghair napa nggih terus diidhamno napa diidhamno istadzana tahu pamit sapa kita napa to njaluk izin sapa kita annabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil kitab ing dalam nulis falam ya'dan mongko ora ngeke izin sapa nabi lan maring kita ini pernah pamit nabi kalau beliau dawuh mau kita tulis falam ya'dan ya mau tenan lho Gus sampun ditulis Gus nggih mboten Mbah ijazah iku sak lembar apik tenan ijazah mergo nate ditasih teng kula nggih nate ijazah niku tapi kula kan mboten tak rekam ya apal dekne sadar aku apalanku ora kok Gus Bak perkara iki ditasene ya bener tapi mau rekaman yo jelas dawuhe Mbah mun jelas wong biaya mbek sarean terus dakok ngisore bantal ora jelas oh ora trimo jelas kalimatnya jelas termasuk kalimat tenan ya Gus yo aja tulis dadi bulan-bulan ya Daw tenan Gus mun siap Gus pun duwe dadi
Aduh. Wong teng kamar. Ya njen Gus Gedhe teng kamar yai pas ya kalian sari-sarinan. Takok, yo ngisor bantal yai pas. Yo ora termasuk kalimat sing tahqiq kok. Tenan Gus, ampun tulis. Lha tak sakniki bareng yai pun mboten enten dekne mamang. Ngakali ngono iku mandi ta ora. Aduh. Acara kowe mbok jawab. Mandi ta ora ngakali. Dene ku tersiksa terus. Jawaban kula nggih, nak ndelok Mbah Mun niku apian yo gampang nyepuro wis anggap mandi ya mrene ngono. Apa anggap mandi ora muni mandi, anggap mandi. Kalimatku yo ora jelas anggap mandi. Ya kan seperti itu kita harus istihad. Nak ndelok Mbah Mun apian gampang nyepuro, gampang ridho, meneh mbek murite sanggup ae ngene iku ora apa-apa, napa? Tapi nak ijazah iki duwe harga diri, ndekne gengsi kok liwat akal-akalan, ijazahnya sing gak trimo. Ya sembah ngono. Tapi mau kalau cerita, memang pernah ada periode itu. Dulu pernah ada periode memang orang ngaji itu enggak boleh nulis. Maksudnya ngaten lho kula nu, nek ana kiai-kiai sing ijazah, "Cung aja tulis." Lah iku berarti ada sisa-sisa dari ajaran dulu. Memang seperti itu enggak boleh ditulis. Istadzanna, jaluk pamit kita, izin kita an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil kitab ing dalam nulis. Jadi sahabat dulu banyak ya Rasulullah ngendikane jenengan mau kita tulis, falam ya'dzan mongko ora ngizini sapa nabi lana maring kita. La wa hadza ra'yu alladhi ra'ahu Ibnu Abdul Aziz kana Umar bin Khattab ra'ahu qabla wastakhara wa fihi syahrun. Wa hadzal ra'yu tawi ikilah pendapat alladzi kang ro'a kang berpendapat ing hadzal ra'ya atau kelawan hadzal ra'ya sapa Ibnu Abdul Aziz rupane Umar bin Abdul Aziz iku kana iku ana sapa Umar bin Khattab iku ro'a ningali sapa Umar bin Khattab ing hadzal ra'ya qabla Umar bin Abdul Aziz. Pendapat yang diikuti Umar bin Abdul Aziz yaitu boleh menulis boleh menulis padahal dulu riwayatnya enggak boleh menulis. Sebelum itu Umar bin Khattab juga pernah seperti itu. Wastakhara lan jal istikharah sapa Umar bin Khattab Allah ing Allah fihi fi jawazil kitabah sahron ing dalam tempo sak bulan. Bahkan untuk menentukan istihad itu Umar harus istikharah sampai 1 bulan. Sumaqala dzakartu qauman katabu kitaban faqbalu alaih. Dzakartu nyebut eling sapa ingsun kauman ing kaum katabu kang padha nulis sapa kaum kitaban ing kitab. Faqbalu mongko padha madhep sapa ngake alihi alal kitab. Sumataroku mongko nuli ninggal sapa ngakeh kitab Allah ing kitab Faraja an-Nazari wa yakni bil qaumi ahlul kitab wa Ibnu Sa'din wal Harawi wa ghairuhum. Jadi gampangane Umar bin Khattab itu pernah ingin menulis. Tapi beliau ingat bahwa ada satu peristiwa ketika kitab suci ditulis mereka akhirnya malas menghafal. Ya sudah akhirnya ya tulisan tuh ya punya dua fungsi, melihat itu pengabadian itu bagus. Melihat itu menjadikan orang malas menghafal itu enggak bagus. Jadi artinya terus ada polemik itu. Maka butuh istikharah untuk menjawab sisi itu. Kayak gue nih, nak rabi ku apik sunah Rasul, tapi rabi ku yo ana eleke kowe nerlantaro anake wong. Lah itu kan bena-bena. Kowe lho kangkang sing umur 17 kowe tak warai. Kena apa ora rabi-rabi? Ada dua sudut pandang. Melihat Nabi sunah Rasul maka sunnah. Tapi melihat nanti nerlantarkan anak orang maka haram. Maka saya butuh istikharah lagi karena baina apa? Gue sebenarnya nak ramulang ngono, alumni orang mulang. Kenapa Kang ramulang? Ada dua sudut pandang. Melihat mulang apik maka wajib, melihat potensi ilmuku menyesatkan maka lah mulane mulang sing aman-aman wae. Yo sampeyan aku ora yakin alim mulang sing aman-aman. Apa Gus Iqra, qiraati, pokoke pesolatan wis iku wis karuan apik apa? Timbang kowe mulang fikih terus lasiman. Saya lasiman mbok apa? Ribet kan? Wis pokoke ngono ya mulang sing aman ben takoki. Mulang apa, Cung? Iqra. Kena apa? Golek aman, Gus. Qala fi kasfi dzunun kana Ibnu Abbas ya kok sowan kiai lah seharusnya orang ya harus gitu punya dua sudut nak ndelok bukti mahabbah ya apik sowan kiai. Tapi piye-piye kena gak mbok ilmu niku ganggu kiai. Wong kiai sudah milik publik saat mulang, mosok pas ning dalem mbok sowani. Kadang-kadang wong yo lucu, alasane seneng. Ya seneng ya diilmoni. Mosok wis mulang ini kan artinya mewakafkan diri untuk publik mulang sak jam 2 jam. Kadang-kadang wong ora ngajine mbek kiai ku ora senenge sowan, kok nak sowan diperhatekno nak ngaji ora. Bocah kok ora tau ngaji.
Jadi mau mikirnya hadun nafsi, egonya dia. Kalau nak sowan iso dikenal, nak ngaji. Enggak. Padahal aku yakin kenangan saya terbaik dengan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu pas aku mulang, itu jelas. Korano fadil disebut Allah be Rasul, koyok fadilahmu lang. Dan itu enggak terganggu. Seperti ini kan, misalnya mil'a bin melaku-melakulah, nak roh kula mulang kan membatalkan keinginannya. Hanya anak kue berkorban, misalnya kau bin melaku-melakulah, anakku mulang kan enggak akan kesini. Ya artinya kita juga fair. Maksud aku pas mulai apa melaku be anak diganggu tamu itu kan enggak fair apa? Enggak fair. Orang itu kudu fair. Mulane dhisik sahabat diajari Nabi gitu. Kalau Nabi keluar, mereka do ngaji. Sekali Nabi masuk dalam, la tadkhulu buyutan Nabi illa ayyudzana lakum, kecuali dapat apa? Izin. Kalau Nabi sekali di rumah ya walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Jadi kabeh ku dielmoni. Ya, kecuali waktu-waktu yang kiai tadi memberi untuk umum. Lho kula kecelok murid parke Mbah Mun di antara ya tentu di antara murid parke. Kula mboten nate sowan Mbah Mun tidak ikut jam umum. Yang sowan loh ya, kecuali ditimbali. Karena kalau Mbah Mun sudah nerima tamu banyak, artinya beliau sudah mendedikasikan waktu untuk orang banyak. Kok wis tutupan ben ketok khusus sowan, itu kan ribet apa? Jadi orang itu harus dielmoni, napa? Karena tetap tadi punya dua sisi, melihat bukti mahabbah sowan, tapi melihat itu mengganggu, tentu itu tidak baik. Apalagi di waktu yang disepakati orang itu waktu istirahat. Jadi kabeh ku bil ilmi apa? Masyhur itu sahabat-sahabat itu. Kita pulang kangen Nabi, kita pulang kangen Nabi. Tapi kalau mau sowan takut ganggu Nabi. Akhirnya mereka do nunggu di sufah, napa? Nunggu di sufah. Ya, terus akhirnya walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Jadi mereka enggak notok daleme Nabi ya sudah di sufah. Nabi kadang-kadang keluar. Nabi keluarnya tidak mesti pas jamaah, kadang tidak jamaah pun keluar. Mendengar ya, masyhur fayat haku mimma nathak. Terus Nabi ikut-ikut tertawa ketika mereka tertawa-tawa. Jadi sahabat-sahabat dia lucu-lucu, kadang ya gejok-gejokan. Woi dhisik sedurunge Islam sing tau iku to, seneng iki to. Jenenge anak-anak iku ora aku kowe bareng. Iku ya. Masyhur terus Nabi takok, "Kenapa padha guyu? Niki ya Rasulullah nak khudu fi amril jahiliyah." Tapi ora sahabat sing papan atas ora ya sahabat sing kok kowe-kowe maksudnya sing nak khudu fi amril jahiliyah. Wah niku riyen Nabi riyen niku. Lha ya apa mos riyen niku. Iku jenenge fayat hak mimma nathak. Nabi ikut tertawa-tawa. Ya melok ning teras. Tapi bukan mereka ke dalam, tapi Nabi yang ke sufah itu. Mulane ngaji apa walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Qala fi kasfi dzunun. Dawuh fi kasfi dzunun iki kitab-kitab kasfi dzunun kan iki kitab-kitab tarikh. Kana Ibnu Abbas yanha an katbil ilmi. Karena sapa Ibu Abbas yang hanya Ibnu Abbas angkat bil ilmi saking nulis ilmu. Mulane niki diharokati, mergi kuwatir diwaca kutubil ilmi tapi penulisan makanya kata bayak tubuh kitaban kadang kata bayak tubuh katban paham nggih. Kata bayak tubuh karena bahasa Arab masdar sulasi kabeh simai napa? Kabeh simai. Misale alima ya'lamu ilman, kadang wong Arab muni ilmanan, kaya raja hayar jahu rujhanan. Sing paling akeh masdar nggih niku radhiya. Radhiya yardo ridon, radhiya yardo ridwanan, radhiya yardo ridoan nggih. Ana akeh meneh niku lakiya yalqa liqaan, lakiya yalqa liqiyan. Ya jadi itu masdar itu banyak. Wa yaqulu innahum terutama napa sulasi napa? Sulasi kados teng nagemane Mbah Maksum Ali wa adaya itu idatan. Nggih, wa adaya itu idatan. Padahal wa adaya itu wa'dan. Nah, itu kan sudah masyhur dua. Ya, wa adaya itu wa'dan, ana sing wa adaya itu idatan. Ada lagi misalnya yang tadi itu ada bab di sini itu Said Muhammad milih ar-ruqiyu. Sebetulnya roqiya yarqa ruqiyan utawa riqaan utawa roqyan. Itu mungkin semua karena ya masdar tadi apa? Min disulasi falzam alladhi sumi wa ma'adahu fal qiyasan wa tatabi. Jadi karena masdar kayak wasi ayasau, ayo wasi ayasau wus'atan apa sa'atan? Yo ora yo bi qadri wus'ihi iklan kadar kejembarane wong ayo. Wasi ayasau sa'atan ya terkenal, wus'atan ya terkenal. Sa'ah ya jelas terkenal ning Quran ana wazadahu inna wastafahu alaikum wazadahu bastah maknane sa'ah apa?
Sa'a iku maknane jembar. Basata yabsutu bisa ton. Kadang basata yabsutu baston. Wa yaqulu innahum idza katabu i'tamadu 'alal kitab. Lah sing kiai nduk tetep teng Jawa. Lah kowe kemenak tugas-tugas iku kok takok aku ya Gus niki wonten tanah desa disilehno masjid. Tapi posisi nyileh angsal ta ora. Mesti tak olehno. Karena dalam kondisi tidak ideal kok wakaf syarate ma'abaqoi ini kudu dawam. Lah ya ledul kok kondisine ngono kok. Lah kecuali ning Jawa, masjid kok ngontrak bangkune. Iki ning Papua ning Ambon pokoke pira-pira ana masjid. Silian Allah, napa? Silian Allah. Terus di Korea Selatan. Masjid itu sewanan. Jadi nak pas ra di dhuwit ya urunan, termasuk pas kula teng mriku malah urun. Perkarane kontrakane mentek iki. Oh, kontrakane mentek. Akhire urunan, ngontrak masjid. Tapi wong Jawa iku pinter tenan. Ora ana wong pinter kok wong Jawa. Ceritane lucu. Kula riyen pertama kagum. Wah, hebat ngontrak masjid demi betua. Bareng dijak dolan rono dijak mangan. Ayo Gus dolan. Jebule masjid itu dibangun separo tok. Liyane iku dienggo turu. Dienggo turu di macam-macam. Nak nggo masjid tok rugi Gus dadi awake dhewe manggon piye. Aduh. Pengenan barang mbak kali itu. Akhirnya ya promosi ini aku nyewa masjid, tapi ya terus udah numpang nih pikir-pikir. Wis kadung disewa. Nak gue masjid tok rugi. Aduh, ya guys tak bilo ning ngarepe pangeran. Gusti anggap mawon iki fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Pertama aku kagum. Wah, keren. Tak pikiran tetap fungsinya hanya masjid. Apa? Hasil sewaan iki hanya masjid. Bareng tak dolani kok masjidé separo. Wah, Gus dar teng mriki. Dan kono ana kamar akeh. Ono mie ono waduh. Lha iki nggo apa? Nggih, manggen, Gus. Dadi ngontrake mboten usah kalih. Kos kalian masjid gini iki dadi. Lah ya dul liwas tak lem getun aku ngelem. Tapi alasannya masuk akal. Kersane nak salat maktubah parek, Gus. Ya wis. Sauni-unimu. Sauni-unimu. Tapi hebat lho kula nate mriku. Ngono badhe mriku malih kapan-kapan. Akhire sewengi ngaji. Lah kula ya isin mbek pangeran. Wis mbok bengi melekan tapi ngaji, ora usah jagongan. Nggih Gus mau ngaji. Suwi kula ngaji. Sing teng mboten dereng acara terbuka nggih teng mriku. Suwi kula ngaji. Kula kan rapati iso turu, suwi ngaji. Ngaji fikih. Terang ya dulu iki lucu. Kula nate mondok Gus 2 tahun. Kami menali niki khotbah niku sepundi Gus. Tak eling. Khotbah gremuji pangeran maca selawat terus wong kandhani kon takwa. Ya kowe barang kandhani awakmu. Ribet ya bener apa. Nah yang paling sakit itu nak cerita hari kalau di pabrik itu mereka bisa sholat itu harus mencuri waktu makan. Jadi kalau duhur ada jeda makan itu dipakai waktu nopo sholat. Karena waktunya pas. Itu sholatnya di WC di toilet itu. Tapi jangan koyo bangno toilete kangkang opo ora. Toilet di pabrik sana itu kayak toilet di bandara. Jadi sing go kloset yo antarane kloset mbek ruangan ganti itu luas, ora koyo ngene kangkang. Kowe iku iso kesemper salat ning kono. Koyo toilet yang sugih-sugih lho. Ora tau toilet yang sugih-sugih, ora tau sugih kok. Toilet yang sugih-sugih iku kowe ngantuk iso napa? Ambek kamarem mbek ndi no. Toilet yang sugih-sugih kan wonten kloset teng ujung. Iku wis dibatasi kaca kan ngoten. Kali sate resi, ana nggon anduk, terus ana nggon pengering badan, terus ana nggon olahraga sedurunge mandi. Dadi yo enak salat ning ngono. Kok bayangno, mosok Gus tak WC dienggo salat, WC-mu ngawur. Nah, mulane kadang-kadang kula nate ya agak ada kiai sing ra roh Korea debat. Piye Gus Pak kok nyolano salat ning WC? Mergo dipadakno WC-ne dekne, napa? Lah nek WC-ne dekne kan mesti najis, apa? Kok wis teng niku lho, teng wong sugih-sugih. Kowe tau dolan ning wong sugih? Gak iso. Lah nek wong melarat kancane wong melarat. Ribet. Wis ning sugih-sugih lho kan ana kloset ya. Terus ning kene dibatasi kok. Aja terus kene ruang napa? Anduk. Terus bareng mriki wonten ruang olahraga, terus mriki wonten festival kangge baso apa? Rai, terus wonten pengering. Terus ruangannya besar. Wonten AC ini, wonten blower. Oh ya nyaman salat ning ngono ya ora masalah napa.
Wong kok terus padakno. Salat wis oleh piye gambarno. Mulai bentuke WC-ne Kakang cuwili. Wah, sok tasawuf ning kloset kan gak mungkin. Ora ngono dol maksude bocah kok ora tau ngaji. Mulane uripku tajribah aja nganalisis tok napa? Iku waktu gale kaya wong kota diceritani. Urip sak wulan niku 400.000 cukup. Cara wong Jakarta mbok ahli ekonomi lah radok. Padahal akeh Kakang sing asli 400.000. Mulane orang tercerdas di dunia sampean. 400.000 kok urip sak wulan. Iso seneng, iso guyu, iso bengok-bengok. Wong Jakarta mbok kek dik 400.000 yakin ra iso guyu, setruk yakin. Gak kebayang 400.000 kok cukup. Iku Kangkang kadang wis selemuk 500.000. Kadang wong tuane lali banyak anak sing luwian. Wah iku iso urip, iso guyu, iso supenah. Yo iso lemu. Wah iku sifat iku. Napa? Sifat iku pakar ekonomi ra iso nganalisis. Entek uteke ra iso. Gimana cara ngelola piye? Padahal sing nglakoni dhewe ora tau mikir carane. Pokoke urip ya, Pak. Oke. Sing ngelola langsung Allah Subhanahu wa taala. Gak kondang ya sing ngelola langsung Allah Subhanahu wa taala. Wah akeh kang wis sakmono yo cukup. Sak ngisore wae akeh. Iki mung sing wong tuane do lali-lali. Cara kula nggih setuju wong tuane lali Allah. Dibilo-bilo ya rajel. Kana Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mayanha an katbil ilmi. Ya tak warai carane nyewa masjid ya. Nah, ben rada irit, ya masjid disewa, apartemen niku disewa nggo masjid. Lha iku nggo separo wae, liyane dienggo tur. Lha iku kuwi ra barbar. Wong Indonesia cek pinter ya masyaallah. Ngene cara wong Arab. Wong Arab iku keyakinane wong paling cerdas wong Indonesia, wong Arab. Gara-gara kula di kanca iku kan nak mara Masjid Haram kan gak oleh go jligen. Ngono tulisane jligen terus diik. Mesti ora oleh nggowo. Warung Indonesia nggo plastik sing cukup 5 liter. Tapi ora jligen. Dilebokno ning gone jubah sewante. Metu nggowo. Lha iku rumangsamu wong tidur niku tanggamu ora. Nggo plastik 5 liter. Akhirnya bareng metu iki sing cerita pelakune, cerita teng kula. Indonesia, masyaallah. Apa disalahno piye wong gak jligen. Padahal ada lesa biasa maksudnya iki mu gak jligen. Ada lesa biasa. Wis ada terus. Terakhir bareng bocah iki wis wala wis mengomo. Ketok kuat. Indonesia madza yafalun. Jadi namanya apa? Indonesia madza yafalun. Indonesia apa wae sing mbok lakoni. Bahasa apa? Indonesia madza yafalun. Ya jadi wong Arab nek sekakuati Indonesia Indonesia madza yafalun. Iku jagongan padha askari jagon Indonesia madza Indonesia apa wae. Cara wong Jawa iso wae wong Indonesia. Indonesia, masya Allah. Indonesia, masya Allah, hebat. Oh, poe diakal. Sebenarnya ujiannya mau iso gak ngakali mlebu swarga ya ujiannya terakhir. Ngliwatin neraka sing panjang ya uji nyali ben kowe. Innahum idza katabu. Innahum sak temene wong akeh idza katabu dawuh Ibnu Abbas. Nalikane nulis sapa wong akeh mesti itamadu alal kitabah. Wong nak diolehi nulis mesti itamadu alal kitabah. Wa taraku lan ninggal sapa wong akeh al-hifdha ing ngapalno. Nah, fayrudu mongko dadi anyar teko lil kitab wa aridun banyak anyar teko fayafutu ilmu. Ya, jadi mereka kalau oleh nulis mesti terus andalane nulis, lupa padahal nanti kalau terjadi apa-apa pasti ilmune hilang. Lawa innal kitabah talan sak temene nulis ku yumkinu fiya wa ziyadatu tambah wa naqsulan ngurangi iku mungkin. Ijare Ibnu Abbas nak nulis iso wae ke gloyor mbok tambah mbok kurangi. Lah wa mau te perkara khufidha kang den apalmu iku layat tagayar ora rubah apa khufidha jare Ibnu Abbas. Nak kowe gak walian. Tambah ngeling-eling. Ilmu tambah rusak. Nak cara pikiran Ibnu Abbas iku lucu, pikirane wong waras. Nak nulis iso tambah iso kurang. Nak apalan mesti persis.
Maksudnya apalane Ibnu Abbas. Nah apalane malah taghayyur. Dari Ibnu Abbas jelas wa ma khufidha la yataghayyar. Iku apalane sapa? Ibnu Abbas. Aku mau Mbah Mun dawuh ngene. Sik Kang critani. Wah rubahe kakean mesti apa? Jadi di sewu era di mana nulis itu malah mungkin ziyadah nukson, nak khufidho itu la yataghayyar. Masya Allah. Hebat ya wong dhisik ha. Wong saiki kacau wis. Ya Allah, pokoke urip menapa? Pokoke urip. Wong kula niku kan bolak-balik ngaji Mbah Mun. Wong ngajine bareng sing sitok kesimpulane ngono ya beda-beda. Perkarane ya ma hafadha ma khufidho malah yataghayyar. Nak saiki ma khufidho malah nak zaman riyen apa wa ma khufidha la yataghayyar. Jadi Dawi Ibn Abbas biar tulisan itu yumkinu fi ziyadah wan naqsu. Tapi wa ma khufidha la yataghayyar. Sing beberapa kru wa ma khufidha yataghayyar. Kitabem dirubah wa ma khufidha yataghayyar. Utawa ngene. Wa ma khufidha la yataghayyar. Hada fi zamanil awwal. Wa amma fi zamanina fa ma khufidha yataghayyar. Sarai dhewe lho, sarai dhewe. Lah kira-kira nyari kitab yang ngono-urun ngono ya. Wa ma khufidha hadza fi zamanil awal ka zaman Ibnu Abbas wa khiyari tabi'in. Wa ma fi zamanina fa ma kutiba ya taghayyar wa khufidha ya taghayyar. Mergo wonge ya. Seribet. Soale dari wong dhisik wa ma khufidha la ya taghayyar. Wal hafidhu te wong sing apal ya takallamu bil ilmi wal mukhbir anil kitabah mukhbirun bidzanni. Nah cara dhisik orang yang menceritakan tulisan mukhbirun bidzanni. Waqad qala Sya'bi rahimahu wa ala sa'ati ilmi wa kasrati mahfudati ma katabtu sauda fi baydha. Waqad qala teman-teman dawuh sapa Sya'bi Imam Sya'bi ala sa'ati ilmi ngatasi jembare ilmu Sya'bi wa kasrati mahfudati dawuh be ma katabtu ora nulis ingsun sauda ing barang ireng fi baydha ing dalam barang putih. Dadi mulane dadi istilah saiki hitam di atas putih. Jadi zaman dhisik wong Arab nak ngendikan piye? Saya tidak menuliskan hitam di atas putih. Maka katabtu sauda fi baydha. Jadi niku mun dadi napa? Istilah napa nganti saiki dadi bahasa napa? Indonesia iki. Kalau ada perjanjian piye? Hitam di atas putih. Dewi Imam Syafi'i maka katabtu sauda napa? Fi baydha. Menapa mislu.